Sugeng enjang lari-lari kelas tunggal. Pripun kabare sampean? Muga-muga tansah pinaringan sehat yo. Ingkini alhamdulillah Ustazah Tiwi gua sehat. Saengga saged nyapa sampean maneh ing pembelajaran basa Jawa. Nanging ojo lali sadurunge sinau, ayo ditunggu bebarengan. Dua tangan diangkat, kepala ditundukkan. Mari sama-sama kita baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Ayo saiki dicepakne piranti sekolah dhisik yo. Nah, sawise donga bebarengan, ayo dicepakake piranti sekolah yo. Yen wis siap, ayo disemak apa wae kang awak dhewe sinaoni dina iki. Dadi cah dina iki awak dhewe bakal sinau siji. Mahami teks cerita deskriptif basa Jawa lan menehi makna tembung kang angel ing basa Jawa. Ye, wis siap durung? Yen wis siap, ayo nyetitekne video iki. Ini awak dhewe wis nate sinau aksara, tembung lan utkara nganggo basa Jawa to. Nah, dina iki awak dhewe belajar gawe cerita, cerita saka gambar. Nah, saiki coba ayo nyetitekne gambar iki. Enek gambar apa ya, Cak? Piye ya carane nyeritakake gambar iki? Nah, ning kene kira-kira apa wae ya sing dilakoni Rini lan bapak ibune? Sadurunge awak dhewe cerita, awak dhewe kudu weruh dhisik apa wae kang bakal awak dhewe critakne. Sing pertama, awak dhewe kudu weruh dhisik sapa wae tokoh kang ana ing cerita. Tokoh itu adalah pelaku, ya. Pelaku yang akan diceritakan siapa orangnya. Nah, tadi di depan kita sudah diberitahu bahwa tokoh yang ada dalam cerita adalah Rini, ibu dan bapak, ya. Jadi dhewe kudu weruh dhisik sapa wae kang ana gambar ene ibu, Rini lan bapak. Apa saiki disetitekne maneh? Nah, yen sampeyan wis eruh tokohe, sampeyan kudu mersani sing tenanan. Apa kang ditindakake tokoh-tokoh sing ana. Dadi ora mung siji lho, Cah. Sampeyan kudu mirsani kabeh tokohe. Nah, berarti kudu dipersani sitok-sitok. Rini, ibu lan bapak, ya. Sing pertama Rini. Apa yo kang dilakokne Rini? Berarti Rini iku bocah cilik sing nyekel buku. Kira-kira yen buku dicekel terus disawang ngono kuwi bukune diapakne yo, Cah? Bener, bukune diwocok. Nah, apa kang ditindakake Rini? Rini lagi maca buku. Maca kuwi apa, Ustazah? Maca kuwi dalam bahasa Indonesia artinya membaca. Rini sedang membaca buku. Basa Jawa nih, Rini lagi maca buku. Sakwise Rini, enek tokoh sapa maneh? Bener, enek tokoh ibu. Apa yo sing ditindakake ibu? Kok ngasto benang? Ngasto dom atau jarum? Terus ngasto kain, kira-kira apa yo? Apa cah menurute sampean? Iya, ning bahasa Indonesia diarani menjahit. Ning basa Jawa diarani dondom.
Jadi, apa kang ditindakake Ibu Nerini? Ibu Nerini lagi dondong atau sedang menjahit dalam bahasa Indonesia. Setelah Ibu Erini, sakwise Ibu Erini enek sapa maneh? Enek Bapak. Endi Bapak yo? Bapak ketutupan koran. Kira-kira korane diapakne yo karo Bapak? Ya, pokok Bapak kok beto koran, biasanya korane diapakne yo cah ya? Hah? Diwaca? Ya. Yen diwaca kuwi diagem bocah cilik. Yen Bapak ora diwaca maneh cah, tapi maos. Nah, Bapak Erini lagi maos koran. Ustazah, napa to kok mboten maca? Lah, diling-iling. Yen karo wong sepuh kuwi kudu nganggo basa krama. Nah, dadi maca kuwi basa ngoko, yen maos kuwi basa krama. Dadi sampean kudu ngerti ya, cah ya. Terus ngertine pripun ustazah? Yen sampean pengen ngerti sampean bisa nyuwun pirsa dateng Ustazah Tiwi. Napa nyuwun pirsa dateng tiang sepai sampean, Bapak Ibu sampean, Umi Abi. Ya. Utawa sampean bisa goleki ning internet, ya. Coba saiki. Nah, mau kan wis roh ya cah ya? Wis di siji-siji, informasine wis ngerti siji-siji. Saiki diceritakake sing lengkap. Nah, mau nyeritakne Rini, Ibu lan Bapake. Jadi, yang diceritakne piye? Iki kegiatane Rini, Ibu lan Bapake ing omah. Rini lagi maca buku. Ibu Nerini lagi dondong. Bapak Erini lagi maos koran. Nah, iki diarani cerita teks deskriptif, cah. Napa niku ustazah? Teks deskriptif niku cerita sing nyeritakne gambar. Jadi, eyan enek gambar sampeyan nyeritakne, terus ceritane padha karo gambar, dadi wong sing ora roh gambare iso bayang nih, nah kuwi diarani deskriptif. Mergo nyeritakne gambar, ya. Terus, piye carane memahami ustazah yen enek cerita deskriptif basa Jawa? Kan aku dorong saged. Nah, akeh to bocah-bocah kelas 1 sing dereng saged memahami cerita basa Jawa. Nah, yen sampean dorong saged, sampean kudu latihan terus. Ya, kudu dicoba terus. Caranya yang pertama, sampean bisa mirsani gambar kang ono. Jadi, yang teks deskriptif mesti diparingi gambar. Sampean bisa karo mirsani gambar kuwi mau. Iki gambare apa ya? Kayak kuwi mau, enek sapa wae. Terus nyapa, ning endi? Sampean kudu ngerti, ya. Kudu memahami teko gambare kuwi mau. Terus yen enek teksi sampean waca alon-alon, yen enek ukara-ukarane kuwi di waca alon-alon ae. Terus yen nemu tembung sing angel atau kata yang sulit ya toh, sampean kok ini apa ya? Aku kok enggak pernah dengar. Kula mboten nate mireng ustazah. Nah, sampean nyuwun pirsa marang guru, wong tua utawa goleki ning internet ya. Dadi sampean aja males dhisik cah, ora pareng lumuh, ora pareng males weruh. Basa Jawa kok angel. Iki opo yo artine? Dah, sampeyan yen ora weruh ya kudu nyuwun pirsa, ora pareng meneng wae. Yen meneng wae, kapan sampeyan sagete? Ya. Yen wis banjur diwaca maneh. Mau kan sampean wis seruh ya. Dadi misale enek tembung sing angel ditandai dhisik. Nah, misale enek tembung
iki gambare botolku. Wernane botolku biru. Iki ditumbasake ibuku. Tumbas? Tumbas si apa ya? Nah, sampean kan gak roh tembung tumbas. Sampean nyuwun perso, ya. Nyuwun perso, saged nyuwun perso teng ustazah, teng Umi Api, apa sampean goleki ning internet, ya. Banjur diwaca maneh, ya wis roh tumbas itu beli. Oke, berarti ini botolku warnanya biru dibelikan oleh ibu. Bisa ya? Saged? Mesti saged. Nah, saiki coba dijajal ya cah ya. Ning kene ustazah wis paringi tulodone teks sing enek, tembung sing angel. Yo, coba saiki mirengno ustazah maos cerita teks deskriptif. Rini seneng banget derek ibu piknik menyang kebun raya Purwodadi. Rini numpak bis karo rombongan. Ing kebun raya hawane adem. Ono maneka warna tetuwuhan. Nalika mubeng-mubeng, ana petugas sing nerangake jenise tetuwuhan. Saka ngendi asal usul utawa habitat asline. Rasane kaya mung sedelo. Rombongan nerusake piknik menyang panggonan rekreasi liyane. Nah, coba dipersani. Mau karo ustazah wis diparingi warna sing beda-beda. Nah, enek derek, piknik, kebun raya, rombongan, maneka warna, tetumbuhan karo habitat. Coba saiki ustazah bakal nerangake iki maknane tembung kang diparingi tanda kuwi mau. Sing pertama derek. Derek kuwi tegese padha karo melu atau ikut. Ya. Derek kuwi basa krama. Mergo sing didereki kan wong sepuh to, Ibu Erini to. Nah, dadi nganggo derek. Derek itu artinya ikut, cah. Jadi, kita masukkan ke kalimat lagi. Rini seneng banget derek ibu. Berarti artinya Rini sangat senang ikut ibu. Nah, bisa kan? Paham ya? Rini sangat senang ikut ibu. Selanjutnya, yang kedua piknik. Ada kata piknik dulu. Piknik itu sama artinya rekreasi atau berwisata. Tadi berwisatanya ke kebun raya atau taman botani, yaitu taman yang ditanami banyak tanaman untuk penelitian. Jadi ada sebuah tempat, nak. Taman botani itu adalah tempat ya luas ditanami macam-macam tanaman, ya toh. Tapi bukan di tempat yang asli tumbuh. Jadi memang sengaja ditanam untuk diteliti atau dipelajari. Itu namanya kebun raya atau taman botani. Sekarang kita masukkan ke sini. Piknik menyang kebun raya Purwodadi. Berarti nanti bayanganmu, oh, si Rini ikut ibunya berekreasi ke kebun raya atau taman yang berisi berbagai macam tanaman yang letaknya di Purwodadi. Selanjutnya, ada kata rombongan. Kita masukkan rombongan artinya kelompok. Rini numpak bis karo rombongan. Artinya Rini dan ibu tidak berangkat sendirian, tetapi berkelompok dengan teman-temannya naik bis. Jadi Rini naik bis bersama kelompok yang ikut piknik tadi. Ing kebun raya hawane adem. Di kebun raya hawanya dingin.
ono maneka warna tetuwuhan. Apa ya maneka warna mau? Maneka warna yaiku macam-macam. Tetuwuhan sama artinya dengan tanduran atau tanaman. Nah, jadi Rini tuh mengunjungi sebuah kebun yang ada macam-macam tanaman. Nah, selanjutnya nalika mubeng-mubeng ono petugas sing nerangake jenis tetuwuhan. Saka ngendi asal-usul utawa habitat asline? Nah, nenek kata habitat. Saza, apa ya habitat itu saza? Habitat kuwi artinya sama dengan tempat tinggal aslinya. Oh, jadi petugas tadi menjelaskan dari mana sebenarnya asal dari tanaman yang ada di kebun raya. Nah, rasane mung sedelo. Rasane mung sedelo. Sedelo itu apa, Ustazah? Sedelo itu artinya sebentar. Rasanya seperti hanya sebentar, masih kurang. Terus rombongan nerusake piknik menyang panggonan rekreasi liyane. Artinya kelompok rekreasi tadi akhirnya meneruskan perjalanannya lagi, meneruskan rekreasinya lagi ke tempat yang lain. Fahim tum? Fahim mana? Sampean bisa nyekrinsut bagian tegese tembung iki ya. Jadi sampean iso sinau maneh. Tapi ojo mung tembung-tembung iki tok, cah. Sampean uga kudu belajar goleki maknane tembung sing angel liyane sing sampean weruh, ya. Yang sampean wis paham cerita iki mau, coba sampean garap soal pitakonan kang ono ing bukumu Tantri Basa koco 54 lan 55. Nah, iki tugasnya sampean garap soal ning bukumu Tantri Basa lan sampean coba diskusi no karo keluargamu carane menehi tanda garis panah atau disembung nih, cah, menarik garis antara kata dan makna yang tadi sudah kalian pelajari. Fahim tuh? Fahim nah, alhamdulillah. Piye cah, sampean wis paham durung karo bahasan iki mau? Yen sampean pengen luwih lancar dan luwih pinter, coba sampean bisa maca teks cerita liyane sing ana ing buku basa Jawane sampean. Banjur sampean tandai, endi yo ukara sing aku durung paham, tembung sing angel. Banjur sampean bisa ngajak diskusi keluargane sampean. Bisa nyuwun perso marang Abi Umi, bisa nyuwun perso marang Emas utawa Mbak utawa simbahe sampean. Utawa sampean bisa nyuwun perso nang Ustazah Dewi. Yen sampean luwih kreatif, sampean uga bisa nyoba goleki maknane tembung kuwi mau ing internet. Aja lali yo cah, internet kuwi ora gur mung digawe seneng-seneng kaya digawe dolanan game utawa mesani video, tetapi internet kuwi iso dadi sumber belajare sampean. Dadi sampean luwih maju lan luwih pinter timbangane liyane. Kirane cukup semene sinaune awak dhewe dina iki, aja lali jaga kesehatan lan aja lali ibadahe yo. Cukup semene. Karo Ustazah Tiwi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.